على هذه النية وعلى كل نية صالحة وعلى من والسلام الصالح إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين ثم إلى حضرة مشايخنا ومربي روحنا وهي عبد الكريم sekalian وهي مربي kita sekalian وهي مخرج sekalian وهي يعقوب sekalian وهي صلاة sekalian وأصولهم ومربي وأهل بيتهم أعد الله علينا من بركاتهم وكراماتهم وبعلومهم وبشفاعتهم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب شيخ أحمد بن حسن بن أحمد الأصفهاني وأصوله وفروعه وأهل بيته شيء لله لنا له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Sakniki dumugi faslun wa kullu ma'in kharaja minas sabilaini najisun illal maniyah. Pun ketemu pun. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hala faslun utawi iki iku ana fasal suci. Wa kullu ma'in utawi saben-saben perkara kang cuwer kharaja kang metu apa maneh metune minasabilaini saking dalan loro kita tegese kubul kalih dubur iku najisun hukume najis illal maniya angin mani. Terus niki setiap perkara sing cuwer, encer, lumer, nggih, ulen, empuk, nggih, nek disiram banyu kok pecah, tegese lebur ngoten lho nggih. Niku hukume najis ketika keluar dari dua jalan, nggih punika jalan depan ataupun jalan belakang. Kubul utawa dubur niku nggih. Jadi setiap napa mawon sing metu saka nggih bokong kalih sing ngajeng niku kok barange cuwer, kuwi mesti hukume najis. Ilal mania kejaba mani. Entah niku wau manine anak Adam nggih utawi manungsa utawa manine kewan. Kejaba kewane kalbun kalih hinjir, nggih asu kalih celeng. Nek manine asu, manine celeng niku nggih najis. Tapi nek manine kewan sak liyane loro niku hukume tetep suci utawa manine manungsa niku nggih suci. Meskipun manine niku njejiki, tapi manine niku suci. Nah najis ade kabeh najis gitu. Mergane awake dhewe diciptakan nggih bahane saka mani pertama. Nek bahane ya saka niku napa saka lemah, tapi kan awal mulane niku lho nggih. Dadi awake dhewe nggih proses pertamane saka mani. Wa ghuslu nggih, wa ghuslu jami'il abwali utawi mbasuh sekabehane uyuh wal aurati lan pira-pira tai iku wajib illal baula sabi angin uyuhe anak lanang cilik. Jadi setiap pipis utawi niku mesti hukume wajib kudu dibasuh ngoten lho nggih. Dadi nek bar pipis bar niku nggih kudu dibasuh, kudu istinja. Nggih, kudu disuceni utawa kenek sampean nggih. Umpama kaya enten kancane sing ngompol terus sampean kena pipise, nggih niku wajib dibasuh disuceni. Illa baula sobi kecuali pipise anak lanang sing cilik. Lanang sing cilik niku tegese bayi lanang niku nggih. Nek ketika belum makan apa wae sak liyane ASI, maka nanti niku hukume niku maksudnya najise tidak harus disentor menggunakan air, cuman dipercikkan air saja sudah cukup. Jadi niku nggih bocah cilik anak lanang, nek anak wedok niku nggih cilik pun najis pipis. Maksudnya najise mutawasithah mboten mukhafafah. Alladzi kang lam yakul kang durung mangan sapa sopi atau ama ing panganan fa innahu mongko sak temene uyuh bocah cilik iku yadhuru bisa suci apa uyuh bocah cilik birasil mai kelawan nyipratake banyu alaihi ing atase uyuhe bocah cilik niku wau. Niku wae ya. Dadi uyuh bocah cilik lanang sing dereng kelebon panganan napa-napa sak liyane ASI niku mengkeh cukup hanya dengan dipercikkan air saja sudah menjadi suci. Le carane nyuceni niku lho ya.
Tapi nek uyuhe anak wedok niku nggih tetep nek kompolan nggih kudu dibasuh dengan menggunakan air. Wala yufa lan ora den ngapura apa uyuhe bocah cilik ansaiin saking suci-suci minan najasati saking pira-pira najis. Apa ilal yasiri angin perkara kang gedhe minat dami nyatane saking gedhe. Oh sik enten. Oh ngeten baleni. Wala yufalan ora den ngapura ansaiin saking suci-suci minan najasati saking pira-pira najis. Apa ilal yasiri angin perkara kang gedhe minat dami nyatane saking getih wal qaihi lan nanah. Adim iki nerangke ada beberapa najis yang dimakfu. Jadi ada beberapa najis yang dimakfu. Makfu niku diberi keringanan. Ya, jadi napa mawon najis sing dimakfu niku wau sing pertama getih, sing nomor loro nanah. Ketika adanya darah dan nanah tersebut itu adalah darah utawa nanah sing sithik. Ketika gedhiye sithik utawa nanahe sithik niku mengke saged dimakfu gedhe. Umpama sampean pas salat terus kukur-kukur mergane santri biasane gudiken nggih to. Kukur-kukur tik tik delalah metu gedhiye. Tapi gedhiye sekirane kok kuwi mau mboten mili, ngoten lho nggih. Dadi ukurane sithik niku ketika gedhiye mboten mili niku mengke dimakfu. Dadi nek gedhiye metu gedhiye sithik tok ngoten lho. Rapi ngoten lho. Nah niku mboten napa-napa ora batalke salat. Niku nggih. Utawa ngeten sampean pas salat terus ketibanan ketibanan telek. Nah niku nek ketibanan telek niku teleke sing penting telek garing tur mboten akeh niku mboten napa-napa tapi kudune sampean nek bar ketelekan plek menawa langsung dicuthik. Ngoten lho. Dadi kudu nganti ilaki. Tapi kudune syaratnya niku wau teleke kudu garing. Nek teleke teles nggih mboten saged. Telek teles niku mbok cuthik malah nemplek kabeh to nggih. Biji nemplek ning kene ya gak ceret kabeh gitu. Telek cecak biasanya tuh biasa cecak tapi itu sing garing telek. Umpama kok telek cecak wis cementel namane sawang niku nggih namane wonten niku terus kengit napa kena angin terus kipas angin umpamane nggih terus kabur tiba plek ngoten niku. Mergane wong salat niku tidak boleh membawa najis ngoten nggih. Pun. Artinya niki ada najis yang dimakfu yaitu najis sing berupa darah utawa nanah tapi sithik. Wa malan najis la nafsa kang ora ana getih iku maujud lahu kedue ma ngeten. Wa malan perkara la nafsa kang ora ana getih iku maujud lahu kedue ma sailatan kang mili. Ila waqa ing dalem nalikane tumiba apa ma fil ina'i ing dalem wadah. Wa matalan mati apa ma fihi ing dalem ina. Fa inna mongko sak temene ma iku layunat jisahu ora bisa najisake apa ma ing wadah. Terus niki kaya sing nate tak atur kene kok ada beberapa batang sing ketika niku wau nyemplung nang gone gelase sampean nggih nang unjukane sampean niku tidak menajiskan yaitu adalah bangkai-bangkai hewan yang tidak memiliki darah yang mengalir kaya dene semut kalih laler niku nek umpama kok mati mlebu nang gelase sampean nang teh sampean terus mati teng jero niku mboten napa-napa. Mergane kewane batange niku mboten hewan yang menjadi bangkai niku tidak memiliki darah yang kecuali kok kewane kuwi mau kathah ngoten lho nggih. Dadi ada pengecualiannya. Ketika kok kewane semute kathah nggih, semut akeh nyemplung nang tahe sampean. Lah ketika kok semut batang niku wau sing saking akeh terus merubah teh sampean niku wau maka nanti hukumnya dadi najis. Teh niku lho nggih. Dadi saking akeh semut kan enten sing mambu to. Semut sing cilik nek nyokot gagal niku lho kan mambu. Nah niku kok saking akeh nyemplung nang teh. Terus teh dadi mambu nggih. Nah niku mengke dadi najis. Mergane saking ogahe batang sing mlebu kono akhirnya merubah sifat air. Sifat air ini apa to? Nggih ambune, rasane karo warnane. Jadi warna, rasa dan baunya tidak boleh berubah. Ketika kok berubah, mbuh ambune tok utawa warnane tok utawa rasane berubah. Nah niku mengke nggih wis berubah maka nanti najis. Oh, terus ikuti niku mau. Amalan perkara lan usah. Nggih. Wal hayawanu utawi pira-pira kewan kulluhu ya sakabehane hayawan iku tahirun suci ilal kalba kejaba asu wal khinzira lan celeng. Wamalan perkara tawalada. Wamalan kewan tawalada kang lair apa kewan min huma saking
asu kalih celeng. Au min ahadima utawa saking salah sijine asu kalih celeng. Jadi setiap kewan kuwi hukume suci kejaba asu kalih celeng. Utawa peranaan saking asu kalih celeng utawa peranaan dari salah satunya. Umpama enten asu terus kawin kalih kucing, terus anake niku mungkin dihukumi kaya dene asu. Karena salah satu indukannya itu adalah kewan yang memang dihukumi najis mughaladzah ngoten nggih. Ini niku. Di kabeh kewan niku asline hukume suci, meskipun kewan niku haram dipangan, ngoten lho nggih. Dadi kaya dene pemane nggih sing haram dipangan niku nomor tekek, wonten barang nggih sebagai cot. Nah, meskipun kewan niku nek dipangan haram, tapi asline hukume niku suci. Sampeyan demok mboten napa-napa. Sing penting mboten asu kalih utawa anak-anake asu kalih. Wal maitatu utawi badang kuluha yuskabani badang iku najisatun najis ilas samaka kejaba badange iwak loh niku nggih kewan-kewan sing ana nang ngene banyu yang hanya hidup di air, tidak hidup di dua alam lho, tapi hanya hidup di air saja. Jadi kabeh kewan sing ana nang jero banyu iwak gitu terus ya sak pinunggalane sing urip nang jero banyu kuwi nek mati nggih hukume bangkainya itu tetap suci. Wal jaradu ngaten illa samaka kejaba iwak loh wal jarodalan walang niku nek meskipun walang niku pun mati nggih tetap bangkainya dihukumi suci tidak najis. Wal adamiyah lan anak Adam. Berarti bangkai batang sing suci kuwi ana telu, sing pertama iwak, sing nomor loro walang, sing nomor telu anak Adam. Jadi menungso niku nek pun sedo niku nggih tetep suci hukume mboten najis. Wayu salulan den wasuh opal ina wadah min wuluhil kalbi saking bekas bilakane asu wal khinziri lan bekas bilakane celeng. Nek basuh pripun bisa imarrotin kelawan pitu pira-pira nembalan. Ihdahunna utawi salah sijine wasuhan iku biturabi nggih kelawan lebu. Wayu salulan den wasuh apa ina min sairin najasati saking sekerine pira-pira najis marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Jadi niki masalah barang yang terkena najis. Umpama nggih enten barang terkena jilatan anjing utawa terkena jilatan celeng. Nah niku mengke lem basuh kudu dengan 7 basuhan dan salah satu basuhannya harus dicampur dengan debu. Utawa ngeten nggih, tidak harus mencampur dengan debu ketika air yang digunakan untuk membasuh itu adalah air yang keruh. Ngoten nggih. Dadi banyune niku banyu kali banjir ngoten niku lho nggih. Itu kan mesti budak. Nah niku sampeyan ora usah dadak salah sijine dicampuri lebu, cukup hanya dengan air niku wau ping 7 lem basuh niku sudah cukup. Jadi sampean golek banyu kali sing budak terus dicur-cur ping 7. Umpama terus ngeten barang sampean kedilat guguk pamane nggih, kedilat asu. Niku bar didilat niku terus sampean basuh. Sampean basuh ping 6 tapi najise tetep dereng ilang. Mbuh ambune cek kecing nggih to, utawa cek enek cek klinyit-klinyit apa piye lah ngoten niku lho nggih. Lah niku nggih tetep meskipun sampean pun basuh ping 6 tapi tetep dihitung cek sak basuhan. Mergone najise ijik. Ngoten nggih. Dadi ping 7 niku minangka ben dadi benar-benar bersih ngoten lho nggih. Dadi ping 7 niku carane ngeten. Sampean basuh pertama sret ngoten pun asline wis resik. Resik secara ainiyahnya atau nggih. Jadi secara jirimnya bekasnya itu sudah bersih. Tapi tetap harus mengulang lagi 6 kali nggih mergone ben supayane benar-benar status niki bersih. Ngoten nggih. Jadi wasuhan pertama is resik sik asline ngoten niku lho nggih. Nah, nek resik bar iki lagi ping 6 ser salah sisine kudu nggo lebu ngoten. Tapi kok sampean wis ping 6 ser ijik klinyit utawa ijik mambu nggih to. Cik rapi enak rasanya wah iki cik najis. Ngoten niku meskipun sampean pun basuh ping 6 tapi tetep cik dihitung ping bisa. Berarti nggih ngoten niku ya. Dadi nek setiap benda yang terkena najis asu utawa celeng niku kudu dibasuh ping 7, salah satu basuhannya harus disertai dengan debu. Utawa tidak harus mencampur dengan debu tapi menggunakan air yang keruh. Air keruh tapi airnya keruh niku air yang mengalir ngoten lho nggih. Dadi ya sekali kuwi mau.
Diublak-ublak. Oblak. Terus sampean celupke sret kali to pisan. Nah, sret Nek sing mambu. sret anak sing nek mambu tetep niku Mas. Dibaleni terus. Sampai kok nek sampean meskipun wis mbasuh ping 7, tapi kok ijik krasa iki enek klinyit-klinyite utawa ijik mambu ngoten niku tetep diitung ping Tambahi pisan. lendet apa. Ditambahi lendet malah lebih apik ben supaya tambah resik. Tapi nek sakniki mboten bingung to nggih sampean basuhan pertama nggo sabun. Niki to ke bar iki nggo lebu, gitu. Bar iki lagi banyu terus, ngoten mboten apa. Terus pundi niku. Najasati. Wal khinziru sapa maroten ing tahuna piturabi wa yusalu. Nah niki wa yusalu min sa'irin najasati marotan wahidatan. Ngoten yakti alaihi al-ina. Terus ketika nggih kena najis sak liyane najis asu kali caleng niku mengke hanya cukup dibasuh 1 kali saja. Ngoten nggih dadi tegese niki nek kena najis mulawasita kaya telek kucing gitu, telek dhewe, telek cecak, telek lencung, ngoten niku barang cukup hanya 1 kali. Hanya 1 kali. Nek sing mambu. Isi mambu terus ngeten iki. Wasalisu utawi kaping 3 ya. Wasalisu utawi telung ambalan iku afdhalu luwih utama. Ketika kok sampeyan niku membasuhnya 3 kali maka itu lebih utama karena memang benar-benar suci to nggih nek es bulan baleni ngoten niku. Nah, makane nek nggih niku wau sing saged ngira-ngira nggih sampeyan dhewe. Kira-kira kok ping pisan niku wis resik nggih pun. Tapi kok ping pisan ijik mambu utawa ijik enek klinyit-klinyite ijik kelet, niku mengke ping 3 lho wis apik. Ping 3 kok ijik krasa rapi nak ya diteruske ngoten nggih. Misal tikus kan Tikus? Ya tikus. Oh nggih. Nah niku Ben nek uyuh tikus niku ngeten, nek secara hukum ben supayane suci ngoten lho Dik. Niku hanya cukup sekalipun sudah bisa. Ketika kok terus wah iki demi kesehatan ben supayane memang benar-benar steril ngoten niku nggih sampean baleni ping 3 luwih apik. Kok ping 3 urung mantep ya sampean wijiki terus ora apa-apa malah luwih apik saya resik. Batang-batang barang ngoten niku nggih, batang tikus, pemane mati wis suwi ngoten kan biasane sampean nek bujuk ping pisan tok kan ambune sik tetep to nggih ngoten niku. Nah niku iki sampean bulan-balani gak apa-apa, sing penting sekiranya Mati ning ambune ilang. Sing penting nggih najis sik pertama niku nggih. Dadi najis ainiyahnya pun ilang, terus garek najis hukmiyahnya. Hukmiyahe nggih wis garek sepokmen nek ora ana wujude najise niku nggih gur garek bekase niku jenenge najis hukmiyah. Dibasuh mawon sak mantepe sampean tapi carane nggih ketika hanya 1 basuhan tok niku pun cukup asline ngoten lho nggih. Cuma nek sampean kurang mantep nggih sampean baleni ping 3 niku luwih apik. Ida takhalalat ing dalem nalikane dadi cuka opal khamratu khamr bi nafsiha kelawan awak dhewe ne khamr tegese niku berubah dengan sendirinya. Ya tahurat mangko suci apa khamr. Wa in khalalat lamun wa in khalalat lamun owah apa khamr bitah risyain kelawan campuran suci-wici fiha ing dalam khamr ya lam yadhur maka ora suci apa khamr. Nah niki hukume khamr. Khamr niku ketika sudah menjadi cuka tapi berubahnya niku dengan sendiri ngoten nggih tanpa adanya sebuah proses maka nanti khamr sing maune najis berubah menjadi suci hukumnya. Jadi khamr niku nek dijarke terus suwe-suwe iso dadi cuka. Tapi khamr yang berasal dari perasan anggur niku lho nggih. Di anggur niku sampeyan peresak niki saya suwe niku saya larang regane mergane saya metu alkohol ngoten nggih. Lah saya dijarke terus suwe-suwe niku mungkin dadi cuka ngoten nggih. Ketika perubahannya nggih saka khamr pertama kan suci to nggih anggur niku suci. Terus diperes dijarke dadi khamr dadi najis. Mbok jarke terus nek es dadi cuka mungkin dadi suci meleh. Ketika perubahannya niku nggih alami tanpa diproses. Ketika kok dicampuri sesuatu, maka nanti hukumnya tetap najis. Umpama enten khamr, terus wah iki khamr iki nek arep tak dadekke cuka, arep ben berubah dhewe dadi cuka iki kesuwen. Tak campuri wae. Nah, nek wonten niku dicampuri mbuh bahan napa sing sekirane iso dadekke cuka, nah niku mungkin hukumnya tetap najis. Tapi nek perubahannya sendiri ngoten nggih, khamr dijarke mbuh suwene ngantek kapan terus akhirnya dadi cuka, nah niku mungkin suci. Nah terus adahe pripun? Hukum adahnya tempatnya niku lho nggih.
Nanti pamane enten khamr mbok wadahi gelas. Ngoten nggih. Khamr kan najis, terus tak adake gelas. Lah, gelas niki kan hukumnya nggih ketut najis mergane nggoni barang najis. Pun sampean jarke terus, akhirnya nggih semakin lama kan akhirnya dadi cuka. Lah nek khamr sing teng adah niku pun dadi cuka, khamre suci nggih gelasé dadi suci dengan sendirinya, ngoten nggih. Karena memang nggih perkara sing ana ning jerone niku pun suci. Ngoten. Jam pinten iki? 15 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayla faslun utawi iki iku ana fasal suci. Wa yakhrujulan metu minal farji saking farji apa salah satu jimain telu pira-pira geteh. Rupane sing pertama damul haidhi geteh haid wan nifasi lan geteh nifas wal istihadati lan geteh istihadha. Fal hailu mangko utawi geteh haid hiya geteh haid iku al khariju geteh kang metu min farjil mar'ati saking farjine bocah wedok ala sabilis sihati ing atase dalan waras. Tegese yo geteh haid niku memang geteh yang keluar secara alamiah tur dalam keadaan sehat, ngoten lho nggih. Nanti dalam bukan karena sakit, bukan karena napa-napa, ini memang kodrate wong wedok niku mesti ngetoki geteh, ngoten nggih. Geteh haid niku jenenge. Nanti darah sehat yang keluar setiap bulan niku jenenge geteh haid. Ala sabilil sihati ing atase dalan sehat min ghairi sababil wiladati saking tanpa sebab nglairake. Wa qaluhu utawi anane geteh haid iku aswadun rupane nggih banget irenge yuhtadamun tur kang banget panase. Nggih, ladaon tur kang nglarakake. Ngoten dadi geteh haid niku warnane ireng tur panas tur lara. Nah niki kula nggih mboten ngerti, sing ngerti nggih mbak-mbak niku, Mbak Yus, Mbak Wela, Reke Desa niku sing ngerti. Kira-kira ngoten apa mboten? Ah gitu. Maksudnya ora kaya geteh biasa ngoten lho nggih, dadi rasane panas. Terus nek aswad niku pripun? Nggih ireng ngoten. Maksudnya warnane ora kaya geteh segar, nek adewe kan mboten to nggih ireng lho. Pekat. Nah, berarti getehan niku warnane ireng, rasane lara tur panas. Wan nifasu utawi nifas, nggih geteh nifas, iya geteh nifas iku al khariju geteh kang metu akibal wiladati sakwuse nglairake. Dadi nek geteh nifas niku keluar setelah melahirkan. Bukan pas ketika melahirkan, tapi setelah melahirkan. Bareng lahirke terus utawi geteh niku jenenge geteh nifas. Wal istihadatu utawi geteh istihadhah wa ya istihadhah iku al khariju geteh kang metu fi ghairi ayyamil haidi ing dalem sakliyane dinane haid. Berarti selain di hari haid, di waktu haid kok metu geteh berarti jenenge geteh istihadhah. Batas maksimal haid niku kan 15 hari. Kok wis 15 dina cek metu geteh maka dinamakan geteh istihadhah. Ya, karo metu sadurunge wayahe kok men di selain pas hari haid niku kok metu geteh niku jenenge geteh istihadhah. Ngoten nggih. Mergone haid niku kan biasane anu to nggih. Haid niku biasane aku tanggal sakmene kok metune tanggal sakmene ngoten lho nggih. Dadi yo paling maju sithik, mundur sithik. Ngoten. Nah kok sak liyane geteh pas metu. Berarti pomone biasane metune haid niku pas tanggal 10. Lho, kok tanggal 1 wis metu getih berarti niku jenenge geteh istihadhah. Nggih. Terus jatahe nggih tanggal 10 wis metu sret ngantek 15 dina cek metu terus nggih bar 15 dina hari ke-16 kok cek metu getih maka di hari ke-16 niku jenenge geteh istihadhah. Karena geteh istihadhah niku nggih pun wajib salat meleh ngoten nggih. Nanti nggih kudu salat.